Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Qala Allah ta'ala fi kitabil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna iddatash syuhuri indallahi 12 syahran fi kitabillah yauma khalaqas samawati wal ard minha arba'atun hurum dzalika ad-dinul qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum. Allahumma arhamna bil Qur'an. Alhamdulillah, monggo kula dherekaken munjukaken puji syukur asanipun Allah Subhanahu wa taala ingkang taksih paring kenikmatan dumateng kula dan sami ngantos dalu menika. Salawat saha salam mugi kunjuk dumateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, keluarganipun, para sahabatipun, saha umatipun ingkang istiqomah wonten agami menika. Mugi-mugi Allah Subhanahu wa taala tansah paring keistiqomahan dumateng kula dan sami ngantos Allah nimbali kula dan sami. Amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu kaliyan hormati Allah Subhanahu wa taala, wonten ing dalu menika dugi jam 8:30 nggih. Kula badhe ngaturaken materi ngengi nggih menika bulan haram. Allah paring dawuh teng Al-Qur'an surat At-Taubah ayat 36. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Inna iddatash syuhuri, sak temene wilangane wulan. Dados menika pangandikanipun Allah Subhanahu wa taala. Menawi Allah Subhanahu wa taala berarti menika dumateng kula sami menika ngoko. Indallahi ana ing ngarsane Allah, 12 syahron, kuwi ana 12 sasi. Fi kitabillah, ana ing ketetepane Allah. Yauma khalaqas samawati wal ard, yaiku ana ing wektu utawa dina Allah nyiptakake langit kang pitu wal ard lan bumi, minha arba'atun hurum. Sangka 12 sasi kuwi mau ana 4 sasi kang haram, kang dimulyakake. Dzalika dinul qayyim, kang mengkono iku mujudake agama kang lurus. Fala tadlimu fihinna anfusakum, mongko kowe kabeh aja padha nganiaya awakmu ana ing 4 wulan kang haram kuwi. Bapak Ibu ingkang dipun hormati dening Allah Subhanahu wa taala, salajengipun menika ngengi 4 bulan haram. Wonten hadis menika dipun ngendikaaken Kanjeng Nabi paring dawuh, hadis saking Abi Bakrah, hadisipun Bukhari Muslim, utawi kadang menika dipun sebat muttafaqun alaih, disepakati kesahihannya oleh dua ahli hadis. Menika Bukhari Muslim. Kanjeng Nabi paring dawuh nggih 3 wulan menika nggih menika minha arba'atun hurum salasatun mutawaliyatun. Dari 12 bulan itu ada 4 bulan haram, 4 bulan yang dimuliakan. Salasatun mutawaliyatun, ada 3 bulan yang berturut-turut, Dzulqa'dah wa Dzulhijjah wal Muharram, yaitu bulan Dzulqa'dah, bulan Dzulhijjah dan bulan Muharram, wa Rajab dan bulan Rajab. Terus menika ngengi 4 bulan ingkang menika diharamkan. Terus haram di sini artinya adalah haram bisa, dimuliakan juga bisa. Salajengipun Allah Subhanahu wa taala wonten ing ayat kala ngendikaken fala tadzlimu fihinna anfusakum. Janganlah kamu menganiaya dirimu di bulan yang empat itu. Dados karena kemuliaan bulan haram ini, Dzulqa'dah, Dzulhijjah, adik-adik hafal bulan Hijriah enggak? Dulu pernah menghafal kayaknya sebelumnya. Ya, kalau nyanyian kan itu ada dari Muharram. Muharram, Sofar, Rabiul Awal, Rabiul Sani, Jumadal Ula, Jumadas Sani, Rajab dan Sya'ban. Nanti diajari sini. Anak-anak riyin diajari. Mungkin yang kelas 6 ini kelas 1 diajari sebetulnya. Karena nyanyian kelas 1. Oh, kelas 1. Ini kelas 1, kelas 2. Dados, jadi di bulan haram, bulan yang empat tadi, Allah memerintahkan kita untuk benar-benar tidak berbuat kemaksiatan, tidak berbuat dolim. Jadi sebetulnya ketika kita berbuat buruk, maka sebenarnya kita mendolimi diri kita. Baik kita berbuat buruk kepada orang lain maupun kepada diri kita sendiri. Contoh, contoh. Nalikanipun kula panjenengan sami ingkang gampil nggih, ngrasani tiyang sanes. Ngrasani tiyang sanes sayektosipun ingkang rugi boten tiyang ingkang kula panjenengan sami rasani kemawon. Ning kula sami ugi rugi. Napa ruginipun? Sebab dosa. Sami nalikanipun nganiaya tiyang sanes menika ingkang sengsara tiyang sanes, ning saektosipun kula sami ugi sengsara. Sebab napa? Sebab dosa ingkang kula jenengan sami sandang, sebab nindakaken tumindak awon. Sehingga wonten ayat menika Allah paring dawuh fala tadzlimu fihinna anfusakum. Janganlah kamu menganiaya dirimu sendiri. Dados nalikanipun 12 bulan yang ada, di antara 12 itu ada 4 yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala menurut para ulama, maka amalan kebaikan di 4 bulan ini pahalanya lebih banyak daripada pahala di bulan yang lain. Tentunya terkecuali itu adalah Ramadan, kan udah jelas. Itu dilipat gandakan. Jadi maksudnya selain bulan Ramadan, maka bulan yang 4 ini kebaikannya dilipat gandakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Demikian juga nalikanipun menika tumindak awon menika dosane pun ugi dipun tikelaken. Sehingga ngapunten nalikanipun wangsul dumateng kisah. Adik-adik tahu pahlawan nasional yang gambarnya naik kuda siapa? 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 Naik kuda. Lu iket. Pangeran? Pangeran Diponegoro. Pangeran Diponegoro itu ternyata kalah perangnya karena apa? Karena ketika masuk bulan haram beliau tidak mau berperang. Karena nggak mau berperang, maka diajak berunding. Ketika diajak berunding, ternyata dia pusi. Ternyata dicekel, lalu diasingkan ke Degul atau di Sulawesi. Jadi karena kepatuhan kepada kiainya, Kiai Mojo, maka kita tidak boleh berperang di bulan haram, maka tidak mau berperang. Kangge kula sami kados pundi? Kangge kula panjenengan sami dados kados pundi nalikanipun bulan Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Muharram, Rajab menika saestu ngathah-ngathahaken tumindak kesaenan. Sebab napa? Yakin kula panjenengan sami menika ganjaranipun langkung kathah tinimbang wulan-wulan sanes. Menawi Ramadan sampun jelas ngoten nggih. Lajeng nalikane pun tumindak awon ugi dosanipun langkung ageng. Terus menawi wonten wulan Ramadan niku kan ganjarannya pun dipun tikelaken. Neng dosa kan sami. Nek wulan ingkang haram ternyata dipun tikelaken. Dilipat gandakan. Apa dosanya? Sehingga apa? Sehingga harus berhati-hati di bulan haram ini. Tujuannya pun apa? Allah Subhanahu wa taala memerintahkan kita setelah kita berpuasa Ramadan, setelah kita mengerjakan sunnah puasa 6 hari di bulan Syawal yang dia itu kasaumid dahri, seperti puasa satu tahun, di mana kita sebenarnya oleh Allah dikehendaki untuk bersih dosa-dosa kita. Tapi ternyata di bulan berikutnya, Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Muharram, masih lagi oleh Allah Subhanahu wa taala diberikan anugerah berupa apa? Kesempatan untuk beramal dengan pahala yang banyak. Tujuanipun nggih supados kula dengan sami wangsul dumateng Allah Subhanahu wa taala menika dalam keadaan radiyatan mardiyah. Ridho dan diridho oleh Allah Subhanahu wa taala. Wonten hadis ngaso dipun ngendikaken, tidaklah manusia itu hidup di dunia kecuali dia akan diuji oleh Allah Subhanahu wa taala. Sehingga dosanya akan hilang, akan bersih, sehingga menghadap kepada Allah dalam keadaan bersih. Sehingga ketika orang kena duri, maka sebenarnya itu menghapus dosanya. Terus kula dengan sami sampun siam Ramadan. Adik-adik ada yang apal? Bisa melanjutkan man soma Ramadan. Ada yang bisa? Hadis mengenai puasa Ramadan? Man soma Ramadan. Terus imanan wahtisaban. Terus ghufira lahu ma taqaddama min dzambi. Barang siapa yang puasa dengan iman dan penuh pengharapan atau berhati-hati dengan penuh perhitungan, maka dosanya akan diampunkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ternyata ketika Allah Subhanahu wa taala memberikan anugerah ini, ternyata Allah menganugerahkan lagi di bulan-bulan berikutnya. Puasa Syawal 6 hari. Bulan-bulan haram dilipat gandakan. Ning ngapunten, pertanyaanipun napa nalikanipun sampun dipun paringi dening Allah kanugrahan kados menika, kula sami kinten-kinten sampun yakin mboten menawi tiyang Islam menika dosanipun dipun ngapunteni dening Allah Subhanahu wa taala sedaya dosanipun? Dipun ngapunteni mboten? Kan sampun poso. Menika hadisipun man shoma ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dzambi. Sing sapa wong poso kanthi iman banjur ngarep-arep ganjaran Allah, di ngapurane kabeh dosane. Berarti sampun resik ya? Sampun resik. Ternyata kalau menurut hadis yang berikutnya tidak serta merta bersih, tidak. Sebab ternyata Kanjeng Nabi paring dawuh as-shalawatul khamsu wal jum'atu ilal jum'ati wa ramadhana ila ramadhanu mukaffiratun ma bainahunna idza ijtanaba al kabair. Salat wajib siji lan sijine, salat Jumat siji lan sijine, Ramadan siji lan sijine dadi kafaroh, penghapus dosa. Terus nalikanipun salat maghrib, salat isya, wonten dosa nalikanipun dipukul sami tindakan nalikanipun maghrib, antara maghrib kali isya nika terhapus oleh salat isya. Nalikanipun sami tumindak awon dosa antawisipun isya ngantos subuh menika ternyata dihapus oleh fadilah salat subuh. Terus lanjut terus. Ning ngapunten, nek salatipun bolong gitu ngenten digampang ngapunten mboten? Mboten. Sehingga bagaimana salat itu benar-benar kita jaga. Sebab apa? Itu adalah sebagai kafaroh dosa kita. Kafaroh itu. Hadisnya sahih, riwayat Muslim itu. Tetapi di akhir hadis disebutkan idza ijtanaba al kabair. Ketika dia itu meninggalkan dosa besar. Dados ingkang dipun ngampun dening Allah Subhanahu wa taala namung dosa-dosa alit. Dosa ageng boten. Adik-adik coba yang lagi asik makan. Kalau malak temen itu dosanya besar apa kecil kira-kira? Besar. Oh, ya. Kalau tidak patuh pada orang tua itu dosa besar. Oh, ya. Ada yang benar, ada yang salah. Ya, jadi yang dosa besar itu adalah tidak patuh pada orang tua. Jadi Rasulullah bersabda ketika ditanya, su'ilan Nabi sallallahu alaihi wasallam anil kabair. Nabi ditanya tentang al kabair, dosa besar. Nabi bersabda, asyirku billah, yaitu menyekutukan Allah. Itu dosa besar pertama. Yang kedua, wa uququl walidain. Durhaka kepada orang tua, tidak patuh pada orang tua. Berikutnya adalah wa qatlun nafsi, dan membunuh jiwa, mateni wong. Yang keempat adalah syahadat zur, yaitu persaksian palsu. Jadi ketika melakukan dosa ini, yang empat ini, maka tidak bisa otomatis dihapus oleh sholat 5 waktu, dihapus oleh Jumat, sholat Jumat, atau dihapus oleh puasa, tidak bisa. Harus bagaimana? Yang empat ini kalau menyekutukan Allah harus bertobat, nggak akan mengulangi. Oke. Kalau uququl walidain, durhaka pada orang tua, maka harus bertobat dan minta maaf pada orang tua. Kalau waqatlun nafsi, kalau membunuh orang bagaimana? Dia harus siap untuk menerima akibatnya. Apa? Kalau nggak ada orang yang tahu, dia mengaku bahwa dia sudah selesai membunuh. Dan dia harus mengatakan pada keluarganya, aku sudah membunuh si Anu. Tidak sembunyi. Kalau sekarang kan banyak kasus orang bunuh orang tapi lari. Gitu ya. Jadi ternyata itu dosa besar. Caranya menghilangkan dosanya bagaimana? Mengaku, kalau keluarganya memaafkan, maka tobatnya itu sudah bisa menghapus dosanya. Tapi kalau keluarganya tidak memaafkan, maka hukuman ada dibunuh. Berikutnya syahadat azur, persaksian yang palsu. Bagaimana? Ngapunten, persaksian palsu sampun wonten gambaran nggih. Ya, persaksian palsu ya dadi saksi ning ngapusi. Saksi ning ngapusi. Gitu. Jane weruh angka kuwi jumlahe 5 ning ngaku 10. Ngeten nggih. Misale iku saksi palsu. Ternyata saksi palsu sejajar dengan syirik, sejajar dengan membunuh orang, sejajar dengan durhaka pada orang tua. Ini dosa-dosa besar. Langsung dibantu kalau ingkang kula aturaken bahwasannya bulan-bulan haram itu Allah berkehendak apa? Agar kita, dosa-dosa kita itu dihapus. Oleh apa? Oleh kebaikan-kebaikan, amal-amal kebaikan kita. Terus amal atau dosa itu bisa terhapus oleh kebaikan-kebaikan. Atau sebaliknya. Sebagaimana api memakan kayu. Jadi nek ngapunten pengen rumaos dosane kathah, kedahe napa? Kedahe ngatah-ngatahaken tumindak sae. Supados napa? Kelong dosane. Ning ngampun kosok wangsulipun, rumangsa ngibadah wis akeh, wah tak tumindak dosa. Nah, niku nggih saged menapa merugi. Sebab napa? Umur mboten wonten ingkang ngertos. Nggih. Nalikanipun tumindak maksiat ndelalah malaikat dipun dawuhi dening Allah. Malaikat apa? Nyabut nyawa. Izrail nyabut nyawa. Agek pisan melu ngombe karena rumangsa ganjarane akeh, melu ngombe ndelalah mati. Niku jenenge suul khotimah napa husnul khotimah? Suul khotimah. Orang itu penentunya dia baik atau buruk, masuk surga atau neraka adalah di akhir hidupnya. Di akhir hidupnya. Dados saektosipun kula aturaken bilih. Ketika Allah sudah menghapus dosa kita dengan sholat lima waktu, ternyata Allah menghapus lagi, dipun ambali melih napa kanthi sholat Jumat. Pun nggih, mingguan. Dosa mingguan itu kan sholat Jumat. Dosa tahunan poso Ramadan. Lalu resik ping 3. Menawi tiyang nyuci niku sing bilase ping 3. Resik. Jamin bersih. Jamin bersih. Ning ngapunten, menawi ternyata ningali donga kula sami dumateng Allah Subhanahu wa taala ternyata pengen napa dipun contohnya dening Kanjeng Nabi supados napa nyuwun dosanipun resik, resik lan resik. Sebab napa? Ternyata Kanjeng Nabi menika maringi contoh nalikanipun salat menika wonten doa iftitah, yaitu doa pembuka setelah takbiratul ihram, sebelum membaca Al-Fatihah wonten doa iftitah. Anak-anak apa? Doa iftitah. Coba bacakan. Allahumma. Oh, berhenti. Yang tahu artinya. Nah, jadi pun diajari. Tapi memang untuk setahun ini anu apa namanya enggak diulangi. Jadi ngeten. Di situ katakan, "Ya Allah, jauhkanlah antara aku dan dosaku sebagaimana jauhnya antara timur dan barat." Terus ngapunten, timur dan barat nggak pernah ketemu. Terus kula sami pengen dosa sami kalih kula sami niku tebih kados dene etan lan kulon. Niki teng Punukan etan, ten etan to. Pindah mriko. Etanipun pun pindah mriko melih. Nggih, etanipun pindah mriko melih. Napa melih kulon samsaya tebih. Mboten nate kepanggih. Salajengipun Allahumma naqqini minal khotoya kama yunaqqas saubul abyadu minad danas. Duh Allah, mugi panjenengan ngresiki kula. Dosa kula kados dene resikipun rasukan pakaian ingkang pethak saking kotoran. Kula badhe tanglet ibu-ibu, nek nyuci pakaian ingkang pethak kalih ingkang warna menika gampil ingkang pethak napa ingkang warna, Pak, Ibu? Warna. Nek pethak kangelan. Sebab napa? Yen gula kita diucek. Yen mboten diucek wis ngetel. Ngetel. Ternyata kula sami nyuwun dumateng Allah supados dipun resiki saking kesalahan-kesalahan kados dene resikipun pakaian kang putih ingkang pethak. Terus monggo wulan ingkang haram Dzulqa'dah termasuk menika kula sami ginakaken nggih menika ngathah-ngathahaken amal kesaenan, nebihaken saking kemaksiatan, supados napa kula sami wangsul dumateng Allah Subhanahu wa taala menika dalam keadaan suci atau bersih. Salajengipun kula badhe ngaturaken menika menapa keistimewaan bulan Dzulqa'dah riyin. Sebab menika bulan Dzulqa'dah. Terus bulan Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Muharram, Rajab, nah nika bulan Dzulqa'dah kelebihannya. Kalau dari segi arti Dzulqa'dah menika karena Ramadan itu kondisinya panas, panas terik Ramadan artinya. Kalau Syawal itu lebih kepada apa namanya peningkatan di amal. Nah, Dzulqa'dah ternyata kondisi Arab, Jazirah Arab masih panas. Sehingga mereka banyak yang di rumah. Kalau biasanya mereka di bulan-bulan yang lain itu berdagang atau berperang, maka di bulan Dzulhijjah itu mereka menahan diri. Sebab apa? Panas wonten mriku. Nggih. Nek mriki nggih panas, ning ngapunten menawi dipun bandingaken kalih mriku tebih. Ten Mesir mawon misalipun anak kula cerita panasipun 40 derajat. Nggih. Terus pakaian ireng nika nggih. Pakaian ireng menika menawi mboten beto payung, kadang pakaian nika kadosan listrikipun nyelenget saking panasipun. Dados pun sami saged bayangkan menawi wonten mriki sampun panas, Jakarta panas, ten mriku endah kaya napa panase. Lebih panas lagi. Sehingga kalau ada yang mengatakan Apa namanya, lubang neraka gitu. Ada lubang neraka, kaya-kaya wis ngerti neraka. Panasnya karena panas banget nganti nyebut lubang neraka di Asia gitu, karena panasnya. Jadi Dzulqa'dah artinya adalah maq'ad, itu adalah dingklek ya, bangku, yaitu bulan di mana orang banyak yang duduk di atas bangku. Terus yang pertama itu adalah dilarang untuk berperang, mendolimi diri sendiri. Ya. Berikutnya, bulan Dzulqa'dah merupakan salah satu bulan haji. Allah paring pangandikan, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, al-hajju asyhurum ma'lumat. Musim haji adalah beberapa bulan yang maklum. Wonten tafsir Ibnu Katsir dipun ngendikaaken ya, bahwa asyhur ma'lumat merupakan bulan yang tidak sah ihram untuk menunaikan ibadah haji kecuali pada bulan-bulan ini. Terus bulan Dzulqa'dah itu merupakan awal untuk haji ya. Terus miqatnya, miqat zamannya itu bulan Dzulqa'dah. Sehingga jamaah haji itu ketika masuk bulan Dzulqa'dah itu sudah mulai berangkat, sudah ada yang berangkat. Sebetulnya, tapi kalau Indonesia itu tanggal 12 kalau nggak salah ya. Dari mulai berangkat. Kloter pertama. Mriki wonten ingkang haji, tidak haji mriki. Punuan. Mboten enten nggih. Nggih. Salajengipun keutamaan bulan Dzulqa'dah, yaitu bulan bertemunya Nabi Musa dengan Allah Subhanahu wa taala. Al-Qur'an surat Al-A'raf ayat 142, Allah paring pangandikan, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, wa wa'adna Musa salasina lailatan wa atmamnaha bi asyrin fatamma miqatu rabbih arba'ina lailah. Wa qala Musa li akhihi Harun akhlifni fi qaumi wa aslih wa la tattabi' sabilal mufsidin. Dan telah kami janjikan kepada Musa, yaitu memberikan Taurat sesudah berlalu waktu 30 malam, dan kami sempurnakan jumlah malam itu dengan 10 malam lagi. Maka sempurnalah waktu yang telah ditentukan Robnya 40 malam. Terus 30 malam Nabi Musa menerima kitab Taurat itu adalah di bulan Dzulqa'dah menurut tafsir. Lalu 10 harinya adalah awal bulan Dzulhijjah. Terus nalikane pun bulan Dzulhijjah itu 10 hari pertamanya, maksudnya tanggal 1 sampai tanggal 9 itu ada hadis yang Nabi paring dawuh menika mensunahkan untuk berpuasa. Sunnah untuk berpuasa. Tetapi kalau tidak bisa itu maka tanggal 9 Dzulhijjah. Itu menika mboten kraos sampun celak kalih bodho melih. Bodho kurban Idul Adha. Niki wau jane wonten rapat nggih wonten masjid Panti, kula wau izin telat nggih. Salajengipun hikmahipun disunahkan melaksanakan umroh. Terus di bulan Dzulqa'dah menika disunahkan melaksanakan umroh. Karena Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam melakukan semua umroh beliau di bulan Dzulqa'dah. Terus ternyata Kanjeng Nabi menurut sirah yang di sini tuliskan itu 4 kali ya, itu Nabi melakukan di bulan Dzulqa'dah. Bahkan para ulama mengatakan itu lebih utama daripada bulan Ramadan bahkan. Tapi kalau bulan Dzulqa'dah biasanya kalau wau bilih menapa sampun mulai perjalanan haji sehingga menika padat. Nah, pemerintah itu melarang untuk perjalanan umroh. Karena apa? Sudah padat dengan jamaah haji, gitu, jamaah haji. Bapak Ibu ingkang dipun hormati dening Allah Subhanahu wa taala, dados wangsul dumateng menapa dosa-dosa ingkang ageng kala wau, panci nalikanipun sami raosaken ingkang aurat menika birrul walidain, nggih. Birrul walidain. Menika hubunganipun melih kalih menapa? Kalih wulan haram. Berarti nalikanipun wulan-wulan haram kados pundi kula dan sami menika saged jagi supados tetep birrul walidain. Ganjaranipun ageng. Ampun ngantos menika uququl walidain. Durhaka kepada orang tua. Ngapunten, menawi dipun tingali samsaya sepuh tiang menika menika biasanipun samsaya nek cah enem nyeluki baper, bawa perasaan. Perasaanipun menika terlalu mendominasi. Jane ora ngopo-ngopo, nggih. Putranipun, wayahipun, ning kadang rumangsa yang sepuh menika. Terus ngapunten, menawi samsaya sepuh, kadang ngapunten, tiang sepuh kula panjenengan menika rumaos karena sudah kenyang dengan pengalaman, kenyang dengan garam, itu merasa paling benar. Paling benar. Kalau itu paling benar, mungkin menika kacamata sebab pemahaman agama menika rada nenek paling benar. Kalau dia jauh dari agama niku sing aurat. Sing aurat. Terus ngapunten, sok kadang kala menika kula sami menika saged nindakaken sunnah, nggih, nebihi perkawis-perkawis ingkang boten wonten contonipun wonten ing agami. Ning nalikanipun berhadapan dengan orang tua, kita dihadapkan dengan uququl walidain atau birrul walidain. Dihadapkan pada itu. Itu memang napa, problematika, kesulitan-kesulitan hidup. Ngapunten, kula badhe tanglet, biasanipun tiang menika samsaya sepuh, tiang sepuh samsaya sepuh menika samsaya gampil napa samsaya angel sratenanipun? Angel, nggih. Woi, kok melu-melu angel apa mudeng anak-anak, nggih. Sing angel mboten tiyang sepuh. Sing angel bocah-bocah dikandani saya ngeyel. Nggih. Nah, dadi kudu patuh karo wong tuwa. Ini konsumsi untuk yang sudah agak berumur. Jadi panci karena orang tua itu semakin lama, saya katakan itu perasaannya terlalu perasa, baper. Menika kadang kala sami mboten rumaos nglarani, ini ternyata loro yang sepuh menika. Nggih. Sehingga ngapunten, nalikanipun setunggal griya kalih tiyang sepuh menika nggih bener, nggih. Al jannatu tahta aqdamil ummahat. Swarga, surga itu di bawah telapak kaki ibu atau orang tua. Ketika sabar tetap birrul walidain, itu swarga menika caket saektosipun. Caket. Kula menika ngantos anu, pengen pindah dateng Boyolali kula, Gondarjo. Caket kaliyan ibu kula, terus enten ibu kula. Nggih. Ning napa mara sepah kula nggih sakit, nah niku masalahipun. Gitu. Terus ketika orang tua itu masih hidup, kesempatan untuk birrul walidain. Ning ngapunten, nalikanipun sampun sedo kados pundi? Nggih ndongaaken. Ndongaaken. Menawi menika supados angsal hikmahipun melih, ngapunten, ndongaaken plus nek saged menika dateng makamipun. Ziarah. Ziarah. Karena ternyata Aisyah radhiyallahu anha itu sering pada malam malam Jumat ya. Di akhir hayat Rasulullah Shallallahu alaihi wasallam kehilangan Rasulullah. Ternyata kemana beliau? Ke makam Baqi ternyata. Dungaaken sederekipun. Wonten ing makam tengah wengi niku. Sebab napa? Ternyata hikmahnya salah satunya adalah mengingatkan akan kematian. Sebab tiang menika menawi mboten nate tindak teng kuburan, wedi nganter tiang ingkang badhe dipun makamaken, nika sregep teng taman. Nah, nika nggih. Teng toko akhiripun napa? Ngibadahipun mboten sregep. Ada beberapa ulama ternyata dia membuat, saya sampaikan tadi ya, membuat liang lahat, membuat lubang di rumahnya. Tujuannya apa? Ketika dia itu futur, males ngibadah, dipeksa napa mlebu calon kuburane. Den bayangke, sok mben nek mati rekosen kok ngene iki, sempit kok ngene iki, dientepi tanah dhewe nek makam. Saiki kowe tobat to, manut to ngibadah. Seperti itu ternyata. Nah, kangge kula sami menika menapa menawi badhe ngemuti kados pundi kematian, saektosipun nek saniki zaman HP, wah, apapun ada, termasuk seperti apa alam kubur, gitu. Seperti apa ancaman Allah untuk orang-orang yang maksiat. Nah, di HP banyak. Tapi sebaliknya di HP setan gepeng, nah itu banyak setannya juga. Terus monggo menika sami wangsul melih berusaha supados langkung kathah amal kula jenengan sami saged menghapus dosa kula jenengan sami wangsul dumateng Allah Subhanahu wa taala, menika kanthi keadaan dosa sami dipun ngampun dening Allah Subhanahu wa taala. Ngeten yang kula aturaken ini bulan haram, terutama bulan Dzulqa'dah. Nyuwun pangapunten menawi ingkang klentu. Akhir kalam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.